Lho ora piye wong kok iso. Lah kowe sik isuk kowe jual lho iki. Ya piye lho. Wah, rumah saku age-ageran. Lah piye lek age-age? Lha mbok kok iso. Dang sampe kok. Ya ora mesti kok jatahe teko bar nyisak kok iso. Lho lho gone Mbah Lurah. Oh iya. Nek piye to iki jane Aku wis hafal jenenge. Sopo? Pak Lurah lho. Ya, Mbah Pak Mbah. Budi ono. Tak kene iki yo masuk diceluk. Mbah Lurah niku to. Ya umume wong lanang ki ya jungkir walik sik kerja sik bare bayaran. Wah iso. Nek tak omongi. Nyaput to. Iki mah Pak Lurah. Lha sapa? Mas Manten. Mas Manten. Yo, Lurah dereng. Lurah urung. Masa apa? Matur suwun Mas. Lah Lurah. Lurah. Urung. Wis. Gua aku bae. Sapa? Kowe. Oke. Lah iya sik didongakne sik. Oh, Mbah Lurah duwe gawe sore iki mang acarane luar biasa. Esuk mang temu manten nggih. Sing rewang pundi? Kesel. Kesel. Alhamdulillah. Jangan muga-muga barokah lho Bu ya. Oh iso bantu Mbah Lurah iso masakne. Muga-muga rezekine lancar. Muga-muga panjang umur, sehat selalu. Kagem Mbah Lurah. Alhamdulillah. Ya, Mbah Lurah mantokne yogane. Mugi-mugi keluarganipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi-mugi cepet diparingi momongan. Dan luar biasa penontonnya kabeh wong rewang tok. Ya, saiki serono. Ayo Pak Heri. Kok iso penak piye to? Lah kowe salaman kali. Lah salaman mbahmu jungkir walik teko kono lho. Masa? Lah kowe kok mlaku tunu-tunu 50.000 manten. Aku mang ra manten lanang bener ra ngei aku. Gegene to. Ono kuwi sentimen. Lah Pak Lurah ora ngeki aku. Lha iki mang Pak Lurah ora ngei. Masa? Ora ngei. Lah sapa sing ngeki? Bojone. Masa? Masa. Pak Lurah. Halo. Ses. Oke. Oke satu. Tuna tok. Salim pan salim. Nah,
Jan. Halo. Terus kalah saksi. Joget. Weh. Pak Lurah. Nyapa? Ditabui. Yo tombo sene ayu. Mane menengae. Yo jatahmu. Aku tak keren-keren. Teko aku kan 2000. Yo. Aku orang ini kok kayak emeng enggak? Ayo, digas. Aku kaget kono kaget padha munggule. Brene. Anu pun anteng mriku mawon. Abang-abang. Alhamdulillah. Mas manten ngei 50. Iya. Lah banjur Mbah Lurah lanang. Lah 5.000. 5.000 kan. Wong apa? Kok keberkan ulah buka. Sebagai Mbah Lurah lho. 5.000 tenan ora. Mbah Lurah. Cek jagongan kok. Wes ora apa-apa. Iya. Jen. Atusan baru. Atusan lho. Iki udah atusan. 5 juta. Mari.
Ya tekono dhewe kok iso. Kuwi lho mikmu. Pripun? Patut napa mboten? Patutnya apa? Jos umume. Patutnya apa? Ndi kono mah cekelan jajan. Oh alah, bae pilihanmu Repanol iki ya? Iya. Repanol, Remason, Rematik. Lah kowe piye kowe? Lu golek dhewe ya aku. Aku tak karo Parkona kemange. Halo Bebek. Nah. Wah, golek aku sing ngono. Wong ngono kae malah wis pengalaman. Pengalaman kok kene masa wis ora kasih. Alah. Temenan lho. Nek kadang yo blendrang bareng. Barang cemplung Sembarang cemplung ngene iki kan sik rada asin dan legine. Iya. Nek ngono kae ora. ora. Pas apa kecut kadang kok. Dalam Nah ini setengah mateng corane kemampuk gayul-gayul piye ngono. Lah kae ora rada blotong kok. Ayo kowe jajalan. Ya iya. Endi? Iki ta? Mending ini. Mending lagi. Kena aku, katamu. Gunanu Markona. Oh iya nek ana. Nanti kemburu nanti Markona Ala nanti. bek. Oh dia. Bojone tak nek ta. Sampeku mulai go waret iki lho. Piye to? Lek Bruna. Agak malu-malu gimana gitu loh. Lah malah karo mesam-mesem tok iki. Sing ditowong iki. Hai mang lho. Sing arep tak tabrak mang lho. Iyalah kuwi. Jajal paranono kene. Paranono. Yo kudune kowe. Iya tek kono jenenge sapa? Parane wong ganteng iki lho. Saweran Ini sinten? Markona. Lah ora ngawur aku mang Markona udu. Lek ngomong Markona. Gurine kancane. Balik nono rada cedhek nek muni koni. saweran. Udu. Anu Bu nek ora gelem jujur udune lho. Markona lho iki. Kudu narkoba. Lah. Narkoba yang bikin pusing.
Gedang kripik telo Siti Edang Waton Roto wayahe gantian dadak merang nggih mugi-mugi sedaya mawon saged dihibur mugi-mugi saged sayahipun saged mantun nggih Bu. Amin. Nggih mugi-mugi kagem Mbah Lurah diparingi panjang umur, sehat selalu, berkah barokah. Saiki wayahe dadak merang.